Bismillahirrahmanirrahim. Rinenggo sagumi pamurmatan sinatan asung pambagyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dimateng para bini sepuh sesepuh dalasan para pepundhen ingkang agung mastuti ingreh pepoyan ingkang utama ingkang pantes pinundi soho kinabekten. Para wirawiyata manggalaning praja kang kinarya pandam-pandaming para kawula dasih kang tuhu sinudarsa. Inggaing songsong agung pengayomaning kawula. Lha niki panjenengan Bapak Kepala Dusun Bangkok Desa Gemulung Kecamatan Kerk Kabupaten Tuban. Lha niki panjenengan Bapak Darto dalam sedulur perangkatipun ingkang pantes sinudarsono. Saguling para rawuh tamu undangan kakung putri ugi para kadang sutresno budaya Jawi ingkang arupi beksang langen tayung ingkang satuhu bagya mulya. Mila minangkani atur kula ingkang sepisan sumangga panjenengan sedaya tansah kula dherekaken panunggu puja ngaturaken puji syukur kunjuk wonten ing ngarsa dalem Gusti kang karya jagat. Nulika hawet bali lan Gusti titigati kalenggang punika para rawuh ingkang maha bebudi dharma. Wonten arikan piniji surya kang pinilih Jumat kliwon 3 Februari warsa 2023 Masehi utawi titi candra purnama 11 Rejeb 1252 Hijriah. Kulalan panjenengan saged bocal wekdal mangayu bagya hangrawuhi undanganipun Bapak Sarjo Ibu Pasri ingkang didalem wonten ing dusun Bangkok Desa Gemulung Kecamatan Kerk Kabupaten Tuban ingkang sampun hanatepi dharmaning wajib nenggih dharmaning asepuh paring ulang tahun dhumateng putra putrinipun. Para rawuh kakung putri kang satu dan kinurmatan ing mriki kula pinangka wakilipun Bapak Sarjo Ibu Pasri nyuwun agunging sih mila saya pangarsa kalamun kirang tumanggap bagenipun mapakaken rawuh panjenengan utawi kirang gupuh lungguh sugala naruh inggih karana bonggong bebet begawaning penggalih dupinampi rawuh panjenengan sang pangombyong kang tundha mukir samriran lumebar samudra wadya. Ewon dene sembulih utawi wisungsun saking keluarga Bapak Sarjo Ibu Pasri sampun karaya para kadang sinoman mewah juru landang ingkang saguh paring dedaran lan ujukane kang sarwi prasaja. Para rawuh kakung putri kang satu dan kinurmatan Bapak Sarjo dalasan Ibu Pasri anggenipun paring ulang tahun saged anggelar hiburan suko parisuka kanthi gumelaring langkung tayung gagrak tuban karesan katimbalan waranggala tiga setunggal nimas kusumaning ayu Karniati putri saking Dung Jurumontong kalih nimas kusumaning ayu Mursyati wonten ingkang tiga nimas kusumaning ayu Indah Lestari mijil saking Modo Kabupaten Lamongan.
kalersan katimbalan paguyuban seni karawitan Kiai Sukojo Laras saking Beleanget ingkang dipun pangersani dening parepun Bapak Wani Bos Mijil saking Gesian Kecamatan Kerdubet. Kanti Pranoto Gendik Kidapar Setiawan Juru Kendang Mas Jeplu Karisul Bonang Baron Bapak Eko Ngarjani Wadini Bonang Menerus Ki Karjono Gendar Kidapar Setiawan Seltem Ki Sarni Effendi Gemung Mas Wahas Wahno Sarot Ki Kasnadi HS Beging Mas Erdianto Gambang Mbah Legi Minra Harjo Siter Mas Bambang CS Ketimbang Adi Mas Iswanto Genuk-genuk Ki Kalim Widodo Gong Kasto Dine Kadang Kaulo Sepuh Ki Darsimin alias Butuh Dene kapatah binangka juru radi sampur kaprah kasebut pramugari wonten tiga pramugari setunggal kadang kula sepuh Pak Bani Bawono Mijil saking Karanglu angka kalih Ki Slamet pramugari setat Mijil saking Dusun Bangkok Desa Gebulung Kecamatan Kertuban wonten ingkang katiga kula pribadi Pak Wagi saking Tegar Wetan Rinego suatanipun sound system anda profesional Mijil saking Tambak Boyo Kabupaten Tuban koordinator Bang Utomo Sanjaya SE merangkap operator Dipun sekuyung kalian DVD VCD syuting anda studio Igi Mijil saking Tambak Boyo Kabupaten Tuban operator Adi Mas Utomo Sanjaya Juru kamera wonten kalih cacaipun kameramen setunggal kadang kula taruna Adi Mas Bedu Prasetyo iwun dene kameramen kalih kadang kula werha Las Mas Lastari Sugih Arko Sepisan malih sulih salira saking kulawarga Bapak Sarjo Ibu Pasri ngaturaken wilujeng siang Sugeng rawuh, sugeng lenggah kanthi mardikane penggali. Husono, dinas Siratul Mustaqim. Billahi taufik wal hidayah warido wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duut duut ka ula duut. Thank you.
Nggih. Sakderengipun adicara lan peksa kawiwitan semoga kita sesarengan nderekaken kibaring sampur Tri Waragana sinartan joget Belindro. Sumoga suka jaya laras.
Nggih. Sak sampunipun sampun dipunhormatan. Thank you.
Ngeringkang tiasa ngapeki Gawangku sagung jajahan sang resikat neko putra kang anjuk saking wiyati Yo.
Sepuh ingkang sampun abi sampur kula suwun ninggal-ninggal jumeneng sekar saking papan palenggan tumuju wonten ing sasana pangibingan. Monggo kula tur ing ibing sesarengan. Sumangga. Ah.
Tak
Pun sawu para bapak kampas tandangan. Enggal sampun nampilan pun kluson enggal kajumeneng wis tersono pangibingan monggo.
Nggih, monggo. Dumateng para Bapak para Kang Mas ingkang sampun nampi sampur. Kula suwun inggal-inggal sumeneng jengkar saking papat palenggan tumuju wonten ing sasana Pangibingan. Monggo, kula aturi kibing sesarengan. Thank you.
Senatian ada kakak dulu nangeng sedang sajroning hatiku gonku tra
sampun nampi sampun kula terima jengkar saking papan panggen di Purwono ing sasana pangendikan las monggo. Thank you.
jroning atiku gonku ninggal-ninggal Jumeneng Sekar saking papan pelegat tumuju sasono pagi bilang ulatur ikibing sesarengan menegok gending terakhir sampur terakhir makin dalu ipun lajeng akan malih kanti adi jore kami sami Sweet.
Kebenaran
Subhanallah.